Swastiastu, Om Awigenam Astu, Namo Sidam. Om Anubhadra Kertawu Yantu Iswata. Umat Hindu Dharma, pada hari ini kita berada di Padukuhan Gunung Gambar, Kabupaten Gunung Kidul. Kami bersama umat Hindu yang berada di Padukuhan Gunung Gambar ini akan melaksanakan upacara Mawatri Gunung. Ini adalah Pura Ngesti Bratadharma yang berada di Padukuhan Gunung Gambar, dan ini umat sudah mulai menuju ke lokasi upacara yang jauhnya sekitar 200 meter dari lokasi pura ini. Upacara Mawatri Gunung ini adalah upacara rangkaian hari raya Nyepi yang dilaksanakan di Kabupaten Gunung Kidul. Selain umat yang berada di Padukuhan Gunung Gambar ini, hadir pula panitia Nyepi Kabupaten Gunung Kidul. Informasikan juga kepada umat Hindu Dharma bahwa di puncak Gunung Gambar ini telah diguyur hujan sejak tadi malam, sehingga di puncak Gunung Gambar ini sangat licin sekali. Namun di sini umat Hindu yang berada di Padukuhan Gunung Gambar, juga panitia Nyepi Kabupaten Gunung Kidul, tetap melaksanakan upacara Mawatri Gunung ini. Dalam upacara Mawatri Gunung ini hadir pula Bapak PHDI Kabupaten Gunung Kidul, juga Bapak Pembimas Daerah Istimewa Yogyakarta. Di lokasi inilah titik kumpul umat, dan nanti umat akan kirap menuju ke puncak Gunung Gambar, dan kita masih menunggu umat yang belum hadir. Upacara Mawatri Gunung nanti akan dimulai pukul 9 pagi. Semoga upacara untuk hari ini berjalan lancar, umat diberi kerahyuan kesehatan atas karunia Ida Sang Hyang Widiwasa. Kami informasikan kembali kepada umat Hindu yang berada di Kabupaten Gunung Kidul bahwa nanti di tanggal 14 Februari panitia Nyepi Kabupaten Gunung Kidul juga akan melaksanakan Wanakerti. Upacara Wanakerti nanti akan berada di Watu Kindong, Kalurahan Beji. Dan ini umat sudah mulai menuju tempat upacara yang letaknya sekitar 400 meter dari lokasi titik kumpul ini. Harapan kami semoga upacara Mawatri Gunung ini berjalan dengan lancar. Tak lupa juga kami ucapkan banyak terima kasih kepada seluruh umat Hindu dimanapun berada yang sudah menekan tombol subscribe. Bagi saudaraku umat Hindu sedharma yang baru melihat channel ini, monggo silahkan tekan tombol subscribe agar tidak ketinggalan video-video terbaru dari kami.
Iya benar dekat satu pintu. Apa diambil gitu? Om Hanu Bedah Katrawu yang Wiswata. Mugi sedaya pikiran ingkang sae dhateng sedaya arah penjuru. Awit ing ari kalenggan punika umat Hindu hangadani rangkaian hari raya Nyepi ingkang pun awiti saking pemerti gunung ingkang mapan wonten ing Gunung Gambar peninggalan naringgih papan bratanipun Pangeran Sambernyawa ugi yang Gading Mas dimandengan saripun Pemimas Hindu Dharma Daerah Istimewa Yogyakarta Bapak Didik Widya Putra ingkang tansah dihormatan panjenenganipun sesepuh wonten Gunung Gambar ugi juru kunci panjenenganipun Romaken Wirabawona Padha Winarna ugi juru gedhe Tujadriman juru gedhe Yanto ugi para mangku wasi ingkang kula sucen idul ingkang ing saat menika dereng rawuh ingkang kula hormati dumateng arsanipun umat Hindu ing tlatah Gunung Kidul ingkang saestu kawula banggaaken kawula mulyakaken saderengipun nyuwun silumebening samudra paksami ingkang tanpa pepindhan awit kawula kumawon penhagempil kamardikan jenandika sami mundi dawuh saking kadang panitia nuwun sewu mila kelewatan ya wonten dinten punika hanawiti rangkaian perayaan Hari Nyepi ingkang pun awiti saking memetri gunung wonten ing ari kalengan punika mugi awit sih nugrahanipun Ida Sang Hyang Widi lumantar dewaning kamulyan mugi-mugi laksitaning upacara ingkang sampun karanggih karike wonten ari kalengan punika mangke saged mahanani perayaan Hari Nyepi ingkang badhe dumugi mangke saged pinaringan lancar saking asalipun Ida Sang Hyang Widi Wasi kalih sambutan sesepuh naringgi sepuh Gunung Gambar panjenenganipun Rama Ageng Wirabawona Padha Winarna ingkang kaping kalih naringgi sambutan Ketua PHI Kabupaten Gunung Kidul wong pilih ing samangke saged rawuh wonten upacara
Ibu dapat kabar sebenarnya upacara Wes, pirang-pirang. Wes.